Oke. Sore. Wani buka kowe. Lihat Wani wis sore ya. nek wani cukup omong aku mung kudu ngandel omong aku ngono lho. Kudu manut omong aku ngono. Besok sore ke, ha. Lunga. Nah, aku demong Kowe nyandi ngono lho, kowe penake kowe nyandi ngono. Aku diketaki lho. Ya pokoke kowe amen ae lah. Aku demong ora ya ora. Kowe nek ngene sandinge Pak Din ngono lho, engko lek Ana lho. Bang ora dong malah ngoyo mlayu. kan rada sungkan nek ngene. Nah, aku lho omong kan, kok kan. Oleh kepangane. Kepangane kan wis kan isi sore wis iki wis mandek iki. Tenang iki tak kali kopene wis yo. Hop. Gak wani. Lek gak wani manut omong aku. Aku demong ora ya ora ngono. Saya tahu lho. Bener ketahuan tapi siji urusan kuwi ngono. Kudu godhong kuwi. Kudu godhong iki. Dok bentis. Udu. Kowe ganti kok urus aku dhewe kuwi. Amane cincin. Alon-alon. Urus aku dhewe iki wis jamu. Jamu nek kok kowe le. Wong tuaku sing tok jiwa raga aku gak tak omong gak ngerti. Soale Wong tuaku dhewe gak ngerti. awakmu bantu. Sing mungkin jiwa raga gak ngerti. Ora kamu ketaki. Wong tuaku dhewe sing mungkin jiwa raga aku sing ngetokne aku ora ngerti jamu iki tinggal apa yo gak ngerti. Jamune lho. Iya ora ngerti wong tuaku dhewe iki ora ngerti kata omongi. Ora maksude dhek iki lek enek Kuwi rahasia aku dhewe kuwi lho. maksude toke lek enek gerah ngelune wong tuwek mosok arep ramuk duduhi karepe ngono lho Pak Tri. Kuwi urus aku dhewe kuwi ngono. Lek campurane iki apa? Oh, kuwi urus aku campurane kuwi ngono lho. Kuwi rahasia, cuma rahasia ayo mandek wis lho, titik kuwi ngono. Oh, aja banter-banter. Bingung. Rahasia iki rahasia omong aku dhewe. Nah, aku dhewe ngono kok kowe iki. Iya, Rahasia. Rahasia kaya diomong-omong ning wong ngono lho. Ora kan nggih pameran lah. Banter Pak Mon Pak Dian. Itu buka kowe iki. Tapi ya jago ora wae. Udu kaya omong udu ya udu aku iki. Terus kowe maksa resepe jamu arepe mong. Arepe kok nggih apa kowe? Tak tekoni. Aku lek omong udu ya udu. Tadi saya rahasia ya. Rahasia iki wis kuwi nek urusane nek awakku dhewe kuwi. Wong tuane gak oleh ero. Wong tuaku gak ngerti jawane iki ngono lho. Kok Sing mungkin diora aku sing ngetokne aku kuwi ngono. kok jumene wong liya. Ya menawa wong liya to ngono. Kok dulur wong liya. Maksude toke apa godhong awar-awar sing biyen kae. Udu lah omong udu ya kuwi udu kuwi panggang ngengkel. Saya iya. Kuwi panggang ngengkel, kuwi duduk itu kuwi panggang ngengkel kuwi. Kono sing disawang kencure kuwi marane. Ora nek kencure iki. Kuwi panggang ngengkel kuwi tekan marane kapan omongan iki kok wis ngono wis. Iki putuse kapan? Putusnya kapan ke putusnya omongan iki kok. Aja banter. Campurane lho. Ana lho kuwi panggang bulet iki. Oh, nah campurane. Kuwi nek urus aku dhewe iki rahasia lah kan diomongin nang iki pameran kuwi. Kuwi rahasia. Demo rahasia pegang ngengkel tekon aku. Kali ruwah. Gak ero wong kuwi rahasia gak ero wong ngono, maksud ngono. Aja banter. Oh gak diceritakne wong iki rahasia iki gak diceritakne wong rahasia iki. Kok wis. Oh gak kena iki pamer-pameran gak kena. kok Berarti rahasiamu lah. Oh, ngono lho. kok kowe maksa arep mong ki yo. Kok nggih apa kowe? Ora akeh tahu. Umurmu rong nu. Murung nutut lek kowe iki ngono. Rewa kuwi rahasia. Kowe poso yo urung Durung kuat kowe. Ora kok ora oleh ora. Urung wayahe. Urung wayah lek gak yo gendeng buka tak iki ngono. Lek gak kuat. Ngono. Wis pamuan mesti Kuwi ulangane nek sekolah biasa ora enek. Ora enek kuwi ngono. Kuwi duduk jamu obat Kudu jamu obat kuwi ngono. Ya ceritane lho Kang Tri. Mantep kok, Bro. Ya pancen pemain. Kon ngurus ae panggang. Kuwi duduk nggih tamba kaya obat umum ngono duduk ngono Pak Kri. Merasa kan iki pameran iki Ngono ngono. aja banter-banter lek toke mok ketaki akhire kono bingung. Ya mong rahasia kan iki pameran lah. Tekono batin kok tak percaya. Ya marai tuke kan ro Godhonge posisi. padha ijone lho ki marai kowe maksudmu mang. Ora nek godhong jamu kadang ora nek. Mun selamat aku ngedep loncat iki. Lek gak sumpah kok omong aku kudu manut aku lek ora ya ora aku ngono lho. Godhong bentis. Dong bentis. Dan kondisi di pulau mana kan? Oh. Apa di